بسم الله الرحمن الرحيم. Jadi pas perang Usay nggih dievakuasi iku Anas bin Nadhr ada sekitar 80 bacokan pedang. Masyaallah. Wong kebalane mundur dhek maju kok. Ya wis maklum ae ora kebal kok, ora usah dikeki latihan kebal misale. Oh nek cok saumpama iku tenan wah zaman Nabi sahabat dikebalno kabeh karo Nabi, wah semenang terus ngantek tok ndi-ndi. Nggih to, Pak? Mesthi cara ya ngono, dilatih kabeh. Pengisian ngono. Pengisian masal tentarane Nabi ngono. Langsung sakti kabeh perang dibacok ting-ting kabeh kaya sedilu eh menang. Tapi mboten Anas bin Nadhr sing termasuk waliullah nggih. Termasuk waliullah Anas bin Nadhr sampai 80 bacokan pedang nggih. Autonatan utawa suduan birumhin kelawan tombak utawa 80 suduan tombak. Auramyatan utawa panahan bisa min kelawan anak panah kena panah. Itu tadi luka-luka yang sangat banyak ngante gak iso ngungkapno sahabat itu. Wa wajadna lan nemu sapa kita hu ing Anas bin Nadhr. Kode kutila teman-teman den pateni sinten Anas bin Nadhr wa matsalalan nyacah-nyacah bihi ing Anas bin Nadhr sapa al musyrikuna wong musyrik dicacah-cacah ngante gampangane gak iso mbayangno. Cacah-cacah. Fama arofa mongko ora ngerti hu ing Anas bin Nadhr sapa ahadun wong suwiji wong sahabat-sahabate sing melok perang gak kenal. Enek mayit iki sapa iki? Gak ana sing ken, gak ana sing kenal, Pak. Saking akeh luka. Gak ana sing kenal, Pak. Gebian ngono ya perang ya. Saiki perang kok duduhan kadang-kadang ya rondo kurang anu ya, kurang ora gentleman wae ya. Perang gedudan ini menang-menangan anu tok kok kecanggihan ngono ae akhire kok. Gentleman yo sabung cara wong silat to. Sabung cara wong silat siji lawan siji nek perlu. Gentleman tenan.